Letih kena motor kena buku panas terus. Diparake rono dadi kopat kapek iki. Sapa sing gandani kok mburi cah cilik-cilik iki kok. Lan gaturan wong godhokne iki brajikan. Kayak apa nih? Dong mandek piye? Ora kon mandek nek dalane rusak e. Jaman kono dalan rusak. Ora dalan rusak, ditandani. Tandane apa percuret kawan pedang karo tumbak kok dandani iki. Kaya dudu kawula lawas. Kaya delok glopong mburi kae sini. Pacul larit ana linggis budi sapa nunggalane kae. Sopot kesandangane gawe nyambut gawe sing dene kene kudu nyambut gawe. Ora kira omongan mangan. Nyambut gawe iki sing tenanan. Ana nopo ora tau dibayar. Ora dibayar tengelmu kowe ora kira sithik-sithik ae dikai. Mbok iki wong iki sing do nrimo ngono. Aduh, iki ane ngopo ki ane pepalan pun disingkirke. Disingkirke apa kene kewan galak kok piye nek kewan galak dicolongke Kyai Sarapada. Rasa. Iki angel kuwi kudu diane padang, diane peteng ora kene. Nyantol kabeh. Ya, jagongan jaman kaya ngene iki. Sing metu kaya ngene wis pira-pira. Ayo kaya ngene wis ilang iki. Ya jagungan dhisik jagungan piye? Selak dandane kok jagungan dhisik udah kesel. Nyambut gawe iki sak titahe wae. Lah iki kok nek sak titahe tekane ban sesuk-esuk, harus sesuk Rabu 7 esuk ya meh luweh. Ora peduli. Wong tanggung jawab iki kudu ngene. Pemina. Tanggung jawab. Nah, ngono dipadangi. Padang. Nek padang kok rezeki ngene. Semono. Oh, jaman anyar ndak tak kaya ngono bareng, ndak cangkemi sapa kok mburi iki cangkemi sapa. Jaman anyar kok. Anane jaman anyar iki mergane lawas. Nek biyen ora nek ngene iku ora nek jaman anyar. Cangkeme pakon muni ae. Iki diwangi reksa budaya kok nyangkem bae. Ora nrimo-nrimane wong. Ya kowe kok malah unek-unekke aku. Unek-unekke wae, wong kowe nek latihan ora tau teko. Ate koyo krawitan api-api kok. Wong elek wae urung kok. Kowe ora sak durung elek kok ditandani kok diumpurna masih pisan kok ora gelem. Ya wis soto sing ngiri saiki lho pembangunan. Pembangunan piye? Saiki aja ngerebut pembangunan, saiki remuk bubuk dadi rempon, dadi rusak. Yang dibangun kok endi? Lah kabeh dibangun yo. Sing dibangun kok mung babakan lae sing kasat moto, sing ora kasat moto kuwi sing angel ditandani nek kebatul remuk ngene iki sapa sing wani dandani? Sing iso dandani bab sing remuk, tata remuk kajiwan kaya ngene iki sing dandani sapa? Rusake budi mengerti, moral, akhlak, kejujuran wis ora ono, iki terus piye? Ha sing marai sapa? Sing marai sapa delok dhewe kok aku ora ngomong. Wah, yo aja ngelolok iki ngono wae. Ngono aku. Ngono aku. Wah, nek ngono gek ndang ayo dicekel gamane, cekel gawe kobek ki ngarep seseke mburi. Iki tembung apa kobek ki ngarep seseke mburi ki saiki padha mudhun. Ayo to holobes kutul baris ka apa? Sing bener ki kontol apa? Kontol ki mana kontol kuwi lah ya kok dadak baris. Nah, ngono. Nah, ditandani ngono kuwi. Wong mau dijajal ora apa-apa lho. Arep tekani gawe ngono kuwi ya. Ancuk. Lah tujune aku ki ana ngarep kok tak priyogeni tujune kok. Angguwe bojoku bareng katon ijek kemel-kemel ke tak go tak nutupi pupu, upama ora nek kobong kabeh. Oh ya. Ya wis sing sabar nrimo. Ngene iki wae kok ndlerto nganti kaya ublek.
Ojo nganti padani. Ngene iki wae nganti rampung. Iki dienggo dadar ketrima.